Dan ini damel sekolahan khusus unggah-ungguh, sopan, tata, niki nggih, wa innaka la'alla khuluqin azim. Akhlak sing apik, unggah-ungguh sing sae. Niku sing marai ngilmune barok. Baiklah hadirin yang berbahagia, tibalah saatnya kita memasuki acara inti, yaitu mendengarkan mauizah hasanah. Marilah kita buka hati, buka pikiran untuk menerima ilmu yang insya Allah bermanfaat untuk kehidupan kita. Kepada beliau Al-Mukarram Kiai Ulinuha dari Maus Cilacap, dengan penuh hormat kami persilahkan. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihina wa li kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. اللهم صل عليه. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa duriyatihi wa libaitihi wa man lahum bisanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Hadratul muhtaram al mukarram, para alim, para kiai wonten madrasah Taman Pendidikan Al-Qur'an Baitul Abidin. Ingkang tansah kawula hormati para alim, para kiai, parang somorawuh. Wabil akhas ngarsanipun Al-Mukarram Rama Kiai Abdul Jalil. Ingkang tansah kula hormati Al-Mukarram Rama Kiai Haji Farid Ma'ruf, Al-Mukarram Rama Kiai Haji Taufik lan sedaya para kiai kepareng somorawuh ingkang tansah kawula hormati kula takdimi. Mboten kata lompen keluarga besar Ranting Lengkong, Suriah dan Fitiyah Muslimat Fatayat GB Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu Ibaben ingkang tansah kula banggakan. Jajaran panitia ngarsanipun Bapak Nasih ingkang tansah kawula hormati, pemerintah Desa Lengkong ngarsanipun Bapak Mahadi ingkang tansah kawula hormati lan sedaya perangkatipun ingkang tansah kawula hormati menggah peraturanipun. Santriwan santriwati Baitul Abidin, wali santri ingkang tansah kawula hormati lan ugi sedaya muslimin muslimat, muta'allimin muta'allimat ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sarang-sarang kula dirikaken Pak Bu menukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antuk syafaatipun mele dunya prapteng delahan benjang. Allahumma ya rabbal. Wonten tiang istri asmanipun Nyai Maryam. Sinten Bu?
Kenal Maryam? Ibunipun Nabi Isa alaihi salam, keponakanipun Nabi Zakaria alaihi salam. Nyai Maryam niku wong wadon suci, wong wadon ahli ibadah, didamelaken kali papan pamanipun rupane mihrab, kamar panggonan nggo ibadah. Nyai Maryam terkenal wali ning boten nabi nggih, karena nabi niku laki-laki. Nyai Maryam waline Allah, kekasihipun Allah, wali sing sampun ketinggal karomahipun kawit alit. Wali sing pun terkenal karomahipun kawit cilik. Dadi wonten wali amale dereng pate kathah tapi pun diangkat dadi wali. Wali jalur anak-anak. Nek teng Lengkong kan nggih kathah wali nggih. Wali santri, wali murid, wali kelas, terakhir wali nikah. Niku Nyai Maryam dingendikani napa? Nek lagi wiridan, nek lagi ndonga, lagi ibadah, ora mawi golek panganan wis teka dewek. Wajada indaha rizqa. Panganan teka dewek kaya niki nggih. Orang dadak nggawa kang Cilacap, panganan teka dewek, botolane, degane, genep sebulan buka warung nih. Masyaallah. Wajada indaha rizqa. Rezeki saking Allah teka dewek. Otomatis ora bisa ditiru langsung kulon jenengan. Lah nyong arep ora kerja. Lah nyong arep ora mergawe. Kenapa? Ben kaya Nyai Maryam wajada indaha rizqa, panganan teka dewek, dedaharan cemawis dewek, orang datang golet wis merentul langsung ana nang meja. Niku kocapan Nabi Zakaria tilik ponakane niku ditakoni panganan akeh saka ngendi. Nyai Maryam matur kali pamanipun, niki sedaya rezeki paringane Gusti Allah. Pun ketinggal kewalianipun. Kula matur, setiap desa teng Lengkong khususnya wonten Rakit, Bu. Saben desa nang Rakit mesti wonten waline Allah, mesti kekasih Allah. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Saben-saben desa mesti wonten kekasih Allah. Mesti wonten. Tapi aja dibayangna wali kaya dene Wali Songo. Sunan Bonang, Sayyid Makhtum Ibrahim, Sunan Kalijaga Raden Mas Said, Sunan Muria Raden Umar Said. Mboten, tapi sedaya dadi kekasih Allah, wali-wali kekasih Allah dengan jalurnya masing-masing. Ana wong lanang dadi wali gara-gara sabar ngadepi bojo cerewet wonten. Mulane nek ibu-ibu cerewet nang Lengkong cara gula lanjutkan. Semoga bojone jenengan dadi wali jalur sabar ngadepi bojo Alhamdulillah. Wonten, Pak. Pak Lurah mbok menawa niki. Mbok menawa teng Lengkong ana wong wadon cerewet, kula malah cocok. Malah cocok. Wong rencana be kula ngeliat bojo sing cerewet. Rencana, Pak, rencana, rencana beko, ya, rencana. Tapi penting bojo cerewet niku
Loh, guru kok mboten cerewet ora dadi. Sedangkan ibu tang dalem adalah guru, madrasatul ula. Ibu adalah pendidik pertama tumrap lare-lare saka wetengan. 4 bulan, 7 bulan, 9 bulan, 10 dina, 10 tahun. 10 dina bayi brojol saka wetenge ibu, bodoh, orang ngerti apa-apa, ora paham apa ora weruh apa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi metu orang gawa apa-apa, orang ngerti apa-apa, ora weruh apa-apa. Tapi bisa nih bayi ngerti apa-apa, gede weruh apa-apa, dididik. Siapa sing didik? Yang paling utama ibu. Ya. 4 bulan. Quran diwacakna aja malah nyetel radio seteju. 7 bulan, 7 bulan. Quran diwacakna, sholawat diwacakna. Niki barokah sholawat, nggih. Masya Allah, barokah sholawat kula matur. Niki jalari dalailul khairat. Wonten ulama asmanipun Mbah Abu Abdullah Muhammad bin Sulaiman Jazuli. Niki kelahiran Maroko. Ngertos Maroko, Bu? Maroko niku waduk merican ngulon. Ngulon mandan gengsot ngalor. Ngidul Cilacap, Bu. Ngulon gengsot ngalor. Dugi pundi wau? Maroko. Pundi niku Afrika Utara. Wonten ulama Mbah Jazuli. Niku ketika badhe wudu sumure jero urung zaman pam, urung zaman sanyo, urung zaman paralon air sudah dekat, urung. Mundut banyu wudu nang sumur. Kocapa sumure jero tur garing sisan. Akhire ana wong wadon bocah cilik, Pak. Wong wadon bocah cilik. Cewek anak-anak kelas ini kok sing salaman Pak niku muter niku santri Baitul Abidin lare-lare. Wonten bocah mereki Mbah Jazuli. Orang ngomong apa-apa ngerti ana tiyang sepuh mundut banyu wudu. Nimbak banyune ora metu jero banget, taline ora gutol, akhire karo bocah niku mbuh diidoni, mbuh didongani, mbuh apa? Disebul didamu sumure banyune mumbul. Ha niku. Disebul banyune mumbul. Bocah cilik. Banyune ndedel, banyune munggah nganti tekan lambene sumur, Pak. Nganti tekan lambene sumur. Bocah cilik sing dongak, buti kapak napa didongane apa didoa apa disebul apa, munggah banyune. Mbah Jazuli nganti tanglet, "Nak, nggih, Mbah. Bocah wis keramat yani. Bocah wis keramat. Bisane keramat kaya iki kepriwe, Nak?" "Ngapunten, Mbah. Kula niki sok seneng mengamalkan sholawat." Ini ngamalaken sholawat dadi jalur kekasih Gusti. Mumpung niki bulan Sadran. Bulan Sadran adalah bulan rumiyin. Mudune ayat Allah salah satunya adalah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. 1 bulan Sadran. Nomor 2 bulan Sya'ban atau bulan Ruwah atau kita kenal Sya'ban Sadran niki adalah bulan rumiyin tahun 2 Hijriyah. Pindahe Baitul Maqdis sebagai kiblat wonten Masjidil Haram. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Pindahe kiblat kulon jenengan sing maune Masjidil Aqsa Baitul Maqdis pindah kiblate teng pundi?
Masjidil Haram teng riku wonten Ka'bah. Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Lha niki nggih. Lah niku gara-gara niku selawat bocah cilik ngamalna selawat. Bocah cilik demen selawat. Itu ngitoni sumur banyune ndedel. Nyebul sumur banyune mumbul. Landhep dongane di jabah kali Allah banyu nggo wudu munggah sing mone kosong blong dadi banyune kebek sesumur nganti mlewet tekan lambene sumur. Napa Bu? Gara-gara bocah cilik niku demen ngamalaken selawat. Nggih Bu nggih. Kulino mboten Bu selawatan Bu. Insyaallah nek lengkong sinyong percaya. Temenan. Esuk solawatan, wengi solawatan, sore solawatan, tak krungu-krungu sing diwaca solawat pelunas utang ngeten niku. Ning yes alhamdulillah maca solawat Jibril alhamdulillah niku. Barokah peristiwa niku bocah cilik nyebul sumur metu banyune ndedel mumbul. Akhirnya Mbah Imam sinten wau? Mbah Jazuli Sulaiman Al-Jazuli damel kitab ngarang kitab asmanipun Dalailul Khairat, pujian-pujian selawat datang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi tirakat-tirakat wiridane selawat dalam datang Nabi Agung Muhammad niki barokah napa Bu? Sholawat. Terus sedaya wali Allah insyaallah dengan jalannya masing-masing. Tapi kita kudu yakin saben desa mesti wonten wali Allah. Ning boten umum-umumna. Ora diworo-woro ke waline Allah, ke waline Allah. Nek diumumna malah luput. Njenengan dina-dina marani ora gelem salat, ora gelem puasa, mangkat mari nggone wali ning gawa gula kopi njaluk swarga. Pak Kiai tulung niki kula ditongakna kula salat ora patiya, ngibadah ora patiya kula ditongakna niki gula kopi swarga dituku gula kopi 1.000. Sedaya desa Pak, wonten wali Allah kekasih Allah ning mboten dibeber-beberna kiye iki mboten. Kenapa? Siji la ya'riful wali illal wali. Mboten wonten ingkang ngertos wali kejaba dheweke niku juga wali. Nomor loro, kenapa ora dibeber-beberna sapa wali-wali Allah sinten mawon, tapi sedaya mesti wonten saben desa agar kula jenengan belajar aja gampang remehna sapa-sapa, aja gampang rendahna sapa-sapa. Sapa ngerti wong sing kula jenengan rendahkan, wong sing kula jenengan remehkan, jebule cempulke kekasih Allah Subhanahu ajang remehna sapa, ajang rendahna sapa. Siji nomor loro, aja gampang nyepelekna amal secuil, senajan amal secuil nek Allah ridho sapa ngerti dadi sebab puasa kula jenengan ditambah. Salat kula jenengan ditambah gara-gara Allah ridho datang amal kula jenengan menika. Senajan mung trima ngelihna watu blibar sing nyingik mbok ana sing kecocok. Nggih napa nggih? Mila sareng-sareng kita buka dalu niki kali selawat grup saking pundi Mas? Ahbabul Mustafa saking mriki. Alhamdulillah sareng-sareng nggih Mas. Kali ben niki lare-lare semangat syuiran. Allahumma sholli ala Muhammad. Ala la tanalul ilma illa bisitatin saumbi ga'ana majmu'iha bibayanin tukai wa hirsin wastibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tuli zamanin kalamun qadimun la yubalu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi asafi min kulli da'i wa nuru dalilun liqalbi 'inda jahli wa ghairati elingon da hasil ilmu angin nampar
balata critake kumpule kanthi pertelo rupane limpat loba sober ana sangune lan piwulange guru lan sing suwe mangasane kalamu qadimul la yumalu sama'u tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi asabi min lidari wa nuruhu dalilun liqalbi 'inda jahli wa ghayrati anil mar'i la tas'al wa sa'al an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi takon sangka wong siji takono kancane krana sak temene kanca manut kang ngancane kalamu qadimul la yumalu sama'u tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi asafi min kulli dahi wa nuru dalilun liqalbi 'inda jahli wa ghayrati فإن كان ذا شر فجنبه سرعة فإن كان ذا خير فقارن تهتدي yen ono lakone ndang donot yen ono enggal ndang kalamun qadimul la yumalu sama'u tanazzaha an qawli wa fi'lin wa niyati bihi asafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun liqalbi 'inda jahli wa ghayrati La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Urip iki mung sepisan, colacut nerjang larangan, colali marang pengiran, wayahe salat kudu kelingan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Derek kiai kanggo panutan le padha ngaji sing temenanan, maca selawat nganggo aturan, aja
jogetan koyo ora kesal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Siji bulan Sya'ban bulan pindai kiblat. Mau ne Baitul Maqdis kepengkerkan Rajab ya. Ayatnya napa? Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Surah napa? Al-Isra. Ayat berikutnya, surat berikutnya sing sepadan berhubungan mulane bar Al-Isra napa? Al-Kahfi. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Nggih. Sing ngarep Al-Isra, sing mburi Al-Kahfi. Persamaane napa? Nek Al-Isra niku min tahat ila fuq, dari bawah ke atas. Tapi nek Al-Kahfi dari atas ke bawah mudune ilmu. Min fuq ila tahat, dari atas ke bawah. Niku persamaan lineare ngaten niku. Nek Kanjeng Nabi saking bumi teng alam langit Al-Isra perjalanan ning wanci dalu, tapi nek Al-Kahfi ayat niku nyritakna mudune ilmu dari alam langit teng alam bumi. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ben diparingi barokah siji umah nggo deres Quran. Loro nggo tameng awak bu sing jenenge wong persaingan hari ini warna-warna. Kuatir dagangane kancane buka pada dagangan. Kadangkala uli saingan ora sehat. Ditanduri apa, dibalangi apa, digarap apa, di ini, di itu. Quran memberi solusi. Ditambah malih dawuh saking para ulama, ben masyarakat lengkong ora gampang kenang sihir, ora gampang kenang gaib, ora gampang dibalang sing ora katon sing notabene ora apik. Niku derese bae wis Al-Kahfi. Berarti amalane kon ngapalna Ashabul Kahfi, 7 pemuda sak segawonipun. Napa segawon Bu? Baung nggih. Baung, guguk, anjing, genjik, apa maning? Kirik. Niku jeneng-jenenge kan anak-anak yang barang. Ngapunten. Wonten 7 pemuda sak segawonipun. Nggih, ngomong asu mbok kasar. Mbok kasar. Ya segawon. Ngomong segawon mbok ora mudeng ngaten. Segawon siapa? Paham lah nggih? Guguk ngaten nggih. Guguk mbaung ngaten niku. 7 pemuda ora usah nggo wirid. Pada baik kulon jenengan apal asmane Wali Songo. Apal nggih? Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Kan apal, tapi kan mboten nggo wiridan.
Sunan Bonang Maulana Maktum Ibrahim, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijogo, nah Raden Said, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Ja'far Sotik, Sunan Gunung Jati, nggih napa nggih? Sunan Kudus Ja'far Sotik. Apal 9 wali songo. Tapi kan mboten nggo wiridan, sami kali niki 7 pemuda Ashabul Kahfi ora sanggo wiridan, cukup apal. Apa barokahe wong nek apal 7 pemuda Ashabul Kahfi sasegawanipun diparingi ora gampang kenang santet, syarate santete ora landrep. Napa? Syarate santete ora ning ora landhep-landhep barang kaya niku lun jenengan sok senengane ora waspada, karena kulun jenengan gampang kelalen, karena kulun jenengan gampang ora eling, bokar ora landhep-landhep Pak. Mbok donga elek temama, mergane napa? Kulun jenengan akeh ora elinge ketimbang elinge. 7 pemuda sapa bae sing pur nulis-tulis di video-video, sing deling-eling mangga. Sing penting ora sanggo wiridan, cukup apal. Kaya kulon jenengan apal asmane wali songo, mboten nggih wiridan, paling nggo tembangan. Tapi napa? Apal. 7 pemuda sak segawanipun. 1 Maksalmina, 2 Tamlikha, 3 Martunis, 4 Nainunis, 5 Junawanis, 6 Sarobunis, 7 Falyastaqyunis, asune Kitmir. Sinten Bu? Apale Kitmir itu? Maksalmina, Tamlikha, Martunis, Nainunis, Junawanis, Sarobunis, Falyastaqyunis, itu segawanipun jenenge Kitmir. Bulu apal niku diparingi ora gampang kenang santet. Aja jere wong lengkong, aja jere wong Cilacap, Kanjeng Nabi mawon nate kenging teluh. Kanjeng Nabi mawon nate sakit disantet kali tiyang Yahudi. Nate disantet tambane Allah paring obat napa? Surah 2 surat napa? Falaq karo An-Nas, diarani al-muawwidatain, 2 pelindung. Gini ku surah Falak kalian surah An-Nas. Ngaten nggih Bu nggih. Terakhir surah An-Nas wonten penyakit pikir. Min syarril waswasil khannas. Was-was. Jadi rata-rata wong disantet kaya niku biasanya kena apane jajal Pak? Pikirane. Beleng, ketone waras ning pikun, ketone sehat tapi pikirane tatapane kosong, gini nggih. Kaya niku kaya diselong 3 memaring alam jin kok berarti nopo? Nyerang pikiran, Mbak. Mulane Quran nang ngarep karo Quran nang mburi mbahas penyakit akal sama. Siji Quran nang ngarep mbahas penyakit akal nopo? Ragu-ragu. Pundi kalimate dzalikal kitabul la raiba fi. Raib artine napa? Ragu-ragu. Jenengan suntik ragu sehat dadine tetep mriyang. Jenengan kepengin sehat ragu-ragu hasilnya tetep mriyang. Kenapa? Ragu-ragu. Terakhir Quran bahas penyakit akal nopo? Was-was. Mulane rata-rata barang-barang kaya niku nyerang teng pikiran. Wong arep beja ya kang pikirane, wong arep cilaka yang kang pikirane, wong arep bungah ya kang pikirane, wong arep susah ya kang pikir. Berarti nopo? Barang-barang kaya niku nyerang nopo? Nyerang pikiran. Pikiran. Nanti nggih Bu nggih. Nyerang pikiran. Jenengan takon karo wong titidoki, yo apa ngomong Rika mati? Apa iya? Pikiran terkontaminasi.
engko mati, mengko mati, mengko mati, mengko mati. Pikiran iki sing keserang, Pak. Cuci otaknya, lho nggih. Dicuci otaknya, engko mati, mengko mati, mengko mati. Akhirnya kepikiran, ketone orang percaya tapi nang dalan dipikir, apa iya ya? Dipikir, apa iya ya? Motoran orang fokus, anak kucing liwat. Kene ngindari kucing, kejelegong maring pinggir, gletak nabrak batu, del. Sapa muni mati. Pikiran elek banget. Nggih? Akhirnya dikait-kaitna. Oh iya. Niku berarti nopo? Semua itu kang pikiran. Jenengan usaha, urung-urung terbayang-bayang karo rugi, kapan majune? Jenengan kepengin duwe, kepenginan, wis diweden-wedeni nang pikiran, semua itu penyakit nopo? Asale penyakit loro. Quran lho niki, sing awal Quran bahas tentang keraguan, terakhir Quran bahas penyakit akal, penyakit pikiran nopo? Was-was. Jadi was-was dan ragu-ragu dan was-was. Mulane nggo nambani pikiran sing ragu-ragu was-was, Quran solusinya. Syifaa'ul linnas, obate menungsa rupane Al-Qur'an. Mulane barokah Baitul Abidin, terus niki ben ngapa? Ben lare-lare atine disangoni karo Al-Qur'an, ngilangi keraguan, ngilangi was-was, apa maning sing tekane sekang jin, setan, berikayangan, ilu-ilu, banaspati, bajul barat, saso saksi, wewe gombel gendruwo, kunti, tuyul ini trowok, kaki trowok, aja nyerowok, maring masyarakat lengkong rakit. Allahumma. Biasanya jin niku senenge sing kerudungnya warnane abang. Nggih, Mbah. Nggih. Nggih, darani sing jin niku seneng kerudung abang, kelambi abang. Seneng banget nih. Nggih, mulane jenengan niki si kula mung matur nggih, diguguyaken ora apa-apa mung matur. Nek jenengan ziarah, usahakan aja nganggo anggon-anggon warna abang. Usahakan aja seneng anggon-anggon warna apa maning abang sing menter-menter. Klambi abang, sarung abang. Bae sarungnya abang. Mboten niku kan wonten kuning-kuning ya. Maksudnya sing mutlak murup ngoten nggih. Mutlak murup. Niki kan mboten merah, niki semune ungu nggih, marun nggih. Tapi ini sing meter-meter kayak lipstik nih kok, abang meter-meter niku usahakan. Ampun nggih, usahakan nggih. Niku nggo sing apik-apik ya ireng. Ya Mas ini iki lho, ireng-ireng. Klambi iki ana logone nggih. Ana logone warna ireng, senajan urung lunas. Iya, ijo, ireng Mas. Niki sing ngadeng vokalisnya coklat nggih Mas. Coklat ki maknanya cocok dan melekat. Ya niki. Bisa. Ireng mburi Mas, aja keprok-keprok dhisik mengko dhisik turung rampung. Jenengan ireng apa gue kelambi ireng maknane? Ireng onyo nganggo ireng, blangkon ireng, kelambi ireng. Ireng teng raki terutama lengkong. Oh iya, terutama blimbing nggih. Nah, ireng iri drengki ora pareng. Nggih, iri drengki ora. Oh, berarti iri drengki mawon nyerang pikiran, asem dan wiridan asem. Tanggane tuku kicang tangi turu kecang mikir. Tanggane tuku Avanza tangi turu karos ngelus dada. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah pikir, was-was, keraguan. Ngaten iki Mas. Dadi Quran obat. Kenapa Baitul Abidin pun 13 angkatan niki? Oh 8 nggih. 8 angkatan sampun khatam sae kitab-kitab usi sae sanget muga-muga manfaat barokah. Sing nyebab nang ilmune barokah wonten 3 saora-orane. Wonten 3. Siji lare-lare ngaji.
Sore-sore, maghrib-maghrib ngaji Quran misalkan. Ben ilmu barokah pripun Mas? 3 cekelane. Siji, wa innaka la'alla khuluqin azim. Nomor 1 kon pada ngapa? Akhlak sing agung, dudu ilmin azim tapi khuluqin azim. Wonten ulama dadi ulama top jos, ngercara bahasa bocah-bocah jos jis. Napa? Ngercara ibu-ibu top markotop. Napa? Ulama asmanipun Mbah Imam Nawawi. Mbah Imam Nawawi kagungan kitab Arba'in Nawawi, kagungan kitab Al-Majmu, kagungan kitab Riyadus Shalihin, kagungan kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Sedaya kitab kathah sanget. Amalan beliau napa? 1, ketika pada tindak ngaos teng gurunipun Mbah Imam Nawawi amalane nomor 1 adalah mesti sedekah maring bocah-bocah, maring sing butuhna. Duit sedekah niku ditembung. Misalnya ke duit, arep sedekah maring bocah, ditembung duite. Ya Allah, kula badhe pangkat ngaji, kula badhe pangkat ngaos. Kula nyuwun kali jenengan ya Allah, mangke perjalanan kula ngaos kali Mbah Yai A, Mbah Yai B, Mbah Yai C, kula nyuwun kula ampun mripat kula ampun ditidoki kekurangane guru kula niku. Sing marai, sing marekna kula dadi ilang hormate kali guru niku. Kepriwe ngilmune barokah, urung-urung wis ilang hormate. Betapa banyak sekolahan formal murid nantang guru. Betapa banyak sekolahan murid adu arep nempilingi guru. Gurune arep menghukum dengan pendidikan diarani ngani ya, tapi gurune digebuki yang lain diam saja. Anu kepriwe? Nggih napa nggih? Zaman-zaman Mbah mbiyen, zamane ibu, diwulang orang rongokna jewer, orang mau terima jewer, penghapus kayu kenang sirah, gludak, gini apa ibu? Kukune dawa, tutuk peng garis, kukune dawa, tutuk peng garis, telat disetrap sikile diunggah papate, sikil papat, sikil sijine, gini mas, ini ora murid kan ketahuan udut. Wong tua ora terima dihukum anake, akhirnya digawakna polisi, digawakna pengadilan, digawakna ini hukuman. Masya Allah, guru-guru, napa? Ora didukung karo napa wali murid. Pripun Bu? Zaman biyen mboten ibu-ibu bapak-bapak niku, tapi nyatane dadi wong. Ada be wonten, unggah-ungguhe wonten. Gara-gara napa? Pendidikane dados. Sekarang murid dimanja, ketahuan ngerokok, dicorna, guru nganti ora wani ngandani Pak, kuwatir mau dikasusna. Lho niku. Dadi ngono lah, udut yang ngono, entong seselop yang ngono. Nah, jajal guru ya. Dadi sing dukung guru aturane babar blas, tapi malah aturan mendukung manjakne bocah. Dididik supaya anak adabe. Nek kur pinter-pinter dok 2026 pengen pinter gampang. KPKP pada duwe kuota, KPKP pada duwe HP, KPKP pada bisa download YouTube, bisa download internet gampang. Tapi sing abot pendidikan apa? Unggah-ungguh. Mbah Imam Nawawi alime pol-polan mengutamakan apa? Adab unggah-ungguh. Aja nganti anak ilang hormat karo guru, ilang hormat karo guru menyebabkan ilang barokahe ilmu saking guru. Nomor 2, Mbah Imam Nawawi nek dahar sareng kali guru mboten wantun mundhut napa sing dadi kesenengane guru. Misale gurune senenge dahar pecel lele misale atau lele, niku Mbah Imam Nawawi mboten wantun selama perjalanan dahar mboten wantun mundhut napa lele. Begitu takdim tawadhu kalian guru. Lah niki sing marang ilmu barokah. Tekankan dulu ibu-ibu tang dalem, lare-lare ngaji tang Baitul Abidin, melung rewangi perkara unggah-ungguh, tata krama, subasita. Karena hari ini kita bersama Pak Lurah kita lihat
sibuk tata boga, sibuk tata rias, sibuk tata busana, tapi kelalen maring tata krama. Gini bang ibu, bulan nembok menawane besok ibu bupati, utawane pak wakil, pak kiai, gus ini kok, wakilin damel sekolahan khusus unggah-ungguh. Dan ini damel sekolahan khusus unggah-ungguh, sopan, tata, niki begih, wa innaka la'alla khuluqin azim, akhlak sing apik, unggah-ungguh sing sae. Niku sing marai ngilmune barokah. Lho, nomor loro, sing mar nang ilmu barokah, nomor loro Bu, illa man atallaha biqalbin salim. Atine waras. Lha niki, atine waras. Aja nuduh sembarang kalir, aja senenge duwe pikiran elek karo sapa-sapa, napa malih karo kiyaine, karo gurune. Ketika jenengan wis suudon karo tiyang, kok niku ora bener, jenengan dosa. Apa maning bener, jenengan tetep dosa. Tapi nek jenengan menaruh husnudzon, nembe husnudzon senajan salah, husnudzon senajan meleset, jenengan tetep diganjar atine waras. Baru kenapa? Atine kebek ing husnudzon. Ngilmu nomor loro sing marekna dadi ngilmune barokah sangune, nomor loro adalah bi qalbin salim, duwe ati sing waras. Sing nomor telu, sing nyebabna ngilmune barokah la'alla hudam mustaqim, dilakoni kanthi istiqomah. Kadangkala nang sekolah wis sekolah, balik ngomah bukune digletakna. Ngaji wis ngaji nang Baitul Abidin, rambung ngaji ikrone digletakna. Sing dicekel setan gepeng hap nggih tiktokan. Sing dideleng napa? Tiktokan. Napa lagune? Setuju. Lapor ketua nggih Mas. Lapor ketua niku nggih Mas, monitor nggih, monitor ketua Mas. Niku buka-buka telung jam ora kerasa. Ben diparingi ora gampang pikun, diparingi ora gampang kelalen, kecerdasan otak meningkat, otak kita sehat, amalannya salah satunya barokah teng Baitul Abidin, seneng deres Quran, weruh tulisan. Senajan apal Quran. Napa kalimatnya Allah? Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa syafatain. Allah paring kula jenengan nang lengkong mripate loro. Lisan lambene loro, wa syafatain dua bibir. Bibir ngisor karo bibir ndur, bibir ndur karo bibir, lambe ndur karo lambe. Iya. Soalnya nek si jedok reteneng nggo mangan jengkol. Lambene ora bisa buka ya. Ndur karo ngisor. Nek kula jenengan deres Quran. Deres Quran, apalan apik, apal Quran leres karo nyawang ternit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. A'adaitu min duni alihatan in yuridi rahmanu min nurri laduni anni syafa'atuhum si'aw wa la yung. Inni idhan lafi dhalalim. Inni amantu bi rabbikum fas. Apal Yasin Jumat sore, malam Jumat ndeleng ternit merga apal sae. Tapi ulama-ulama sepakat kalimate qiraatul Quran fil mushafi afdalu minal qiraati min hifdhihi. Deres Quran weruh mushaf, weruh tulisan luwih sae. Kenapa? Mripate dinggo. Nek apal deres nggih, deres apalan sae. Tapi mripate merem, mripate ora dinggo, sing obah mung lisane, sing obah kurlam lambe. Tapi nek mripat melu obah berarti ngamalaken Quran. Alam naj'al lahu ainain
walisanan wasyafatain. Mripat loro lisan siji karo lambe loro. Endi masyarakat lengkong seneng ndres Quran weruh tulisan, diulang kalimatnya, dibuka Qurane, di ngerteni di ngeti kanthi apik niku mripat weruh tulisane, kuping ngrungokna lafale, lisan moni, lambe obah. Niku siji diparingi ora gampang pikun, ora gampang kelalenan, ora gampang linglung. Siki lagi musim linglung soalnya. Lagi musim linglung. Pekerjaannya apa, nggarap apa, lagi linglung. Tugasnya apa, sing durusi apa, lagi linglung, Pak. Lagi linglung. Jadi akeh pekerjaan sing digarap ora sesuai karo apa tugasnya. Jadi linglung. Ana sing kudune menegakkan hukum malah belani penjahat. Niku mergane napa? Linglung. Korban dibiarkan, tersangka dibela. Mergane napa? Linglung. Penyakit linglung nggih, wis mulai merebak sini nggih. Anu tugase kudune ngayomi malah jahat. Sing kudune ngayomi malah membuli. Linglung karo pekerjaane, linglung karo kewajibane, linglung karo tugase. Mula ben siji ora digawe ora gampang linglung, digawe ora gampang kelalen, kula jenengan deres Quran weruh tulisane. Allahumma. Wonten ulama ahli sejarah asmanipun Ibnu As-Sakir. Wonten kitab Tarikhu Madinatid Dimashq, sejarah kota Damaskus. Wonten tiang lagi pipis. Pipis ngertos? Pipis bahasa Inggris the nguyuh. Wonten tiang lagi pipis. Delala anak ula. Merki ula niki Bu, ula ya. Ula. Lagi pipis ula merek. Jenenge wong kaget nggih. Spontan nyekel gebuk ulane dipateni der. Akhire kok capa ula niku dudu ula lumrah. Ula siluman, ula saking alam jin. Ibu nek ngimpi dicokot ula, insyaallah jenengan arep bojo maning. Ya sing randa. Sing napa? Sing randa. Mbak-mbak ya sing perawan ngimpi cokot digubet ula, gede cilik bakal ketemu jodoh. Nyong urung digubet ula Pak tadi. Bu ula sing kepriwe. Iya Mas, mbu kok. Apa nu tali wangsa apa kan ora cetha ya. Iya kok Masya Allah. Ora pilih-pilih, ora tak dol murah pokoknya. Ya Allah Gusti. Bu, anak ula digebuk karo tiang niku der mati. Anggap-anggape ula lumrah. Angger jenengan ngimpi ula berarti ngimpi perkara jodoh. Tapi nek omah kelebon ula simbole ora apik. Kewalikane nggih, nek ngimpi ketemu ula atawane syukur-syukur dicatek ula, syukur-syukur. Ngimpi lho, nang ngimpi lho Bu, nang ngimpi. Niku sae. Tapi nek ngimpi apa ula mlebu omah niku kurang apik. Ngalamat kurang apik. Niku nek jenengan arep gubuk ula nang omah, usahakan aja nang omah. Tok najaba. Pateni yang ono, tapi ula ya butuh urip. Mungkin mangke kula cerita. Oleh apa ora mateni ula? Mangke kula cerita. Tiang niku mateni ula, kaget spontan ulane arep nyokot, tutuk del mati, ndase pecah, mati ulane. Kocapa ulane ku dudu ula lumrah, ula saking alam jin, Pak. Akhire batir-batir jin liyane sing kancane dipateni ora terima. Woi, menungsa sembrana kurang ajar kancane nyong dipateni, digawa maring alam jin. Nah niki wong niku digawa maring alam jin. Cara bahasa rakit napa nek wong niku digawa maring alam jin? Kelong. Leres? Kelong, Bu? Kelong. Selong napa kelong? Kelong. Kelong nggih? Kelong, Bu.
lampor digawa maring alam jin nggih. Ya terserah lah, moni-moni ini lah. Arep lampor, arep kalong, arep selong, arep katok ya terserah apa terserah. Monggo. Tapi digawa maring alam jin. Nang kono apa Bu? Dihakimi. Ngapunten, liyane ngeroyok, Pak Teni bae niku ketua, Pak Teni bae niku monitor. Ayo niku. Ini ku alam jin ngeroyok. Tapi digawa maring ngendi? Teng pengadilan, Pak. Jebule alam jin niku komplit. Ana sing brengkasakan, ana sing manut aturan, ana waline, ana kiyaine bareng, kiyaine jin, hakime jin, hakime berilmu pol. Piantune gede dhuwur. Jine niku hakim jin gede dhuwur. Syaikhun kabirul lihya, jenggote kandel dawa abyaduha warnane putih. Dhuwur. Ngapurane Mbah mboten. Aja kaya kowe sing ngapare kok. Sapa muni aku? Mbah ngapurane Mbah. Saru banget Rika. Lagi ora anu Mbah, lagi cerita. Cari Mbah santai. Ya niku. Niki nggih, dadi gede dhuwur jenggote. Rambutnya mboten wargane jenengan iki Mbak sing moni. Ya Allah. Pun ngaten. Niku diadili piantune niku wibawa gara-gara apa nih? Ngalime. Ilmune ora berkasakan, ora gampang mutusi perkara langsung dengan nafsu mboten. Liyane ngomong, sudah bunuh saja Pak ini baik. Liyane sing ora terima niku biasa nek lagi Pak Lurah ana wargane sing apa-apa ora terima kan biasanya Pak Lurah GB maling Pak ini baik ya. Sebagai lurah penengah hakim kudu wicaksana. Kayak ini wau waline jin, kiyaine jin, hakime jin, liyane pada ngembur Pak ini baik, Pak Ketua, Pak ini saja. Tapi wong niku ulamane jin, kiyaine jin ora gerata-gerata, ora kaya menungsa senengane kemrung. Apa sifatnya menungsa? Wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senengane kemrungsung. Ya. Mutusi perkara nganggo wudele. Sapa sing wani bayar ya gue sing dibel. Nah, gini. Korban dadi tersangka, tersangka dipuja-puja, dibela-bela. Wonten apa mboten? Wonten. Ana maling sing dimaling ora terima dicekel, malah sing dadi tersangka sing dibobol duit gara-gara nyekel maling nyewa pengacara mengajukan tuntutan. Anu kepriwe Bu? Anu kepriwe wong zaman Kanjeng Nabi ana maling seksine cetha inine cetha kok ditugel tangane kok hari ini ana maling bela asal bisa bayar pengacara, ana pembelaan, korban dadi tersangka dibela anu kepriwe niku alam menungsa. Alam menungsa. Alam jin boten dasare dudu nafsu apa maning dasare ducing wani bayar sapa boten. Dasare nopo? Waline jin, kiyaine jin mengatakan, "Mengko aku kelingan dawuhe Kanjeng Nabi." Loh, hakim jin mutusi perkara kelingan dawuhe Kanjeng Nabi. Dadak takon, kowe nalikane nggoda menungsa wujude apa jin? Wujude ula. Berarti berubah rupa. Wis salah. Berubah rupa tok jin sudah kesalahan. Berubah rupa jin salah. Ini karena wonten rombongan ula teng Madinah zaman Kanjeng Nabi niku kon lunga saka pemukiman nek ping 3 delingna ora gelem lunga boleh dibunuh. Tapi kan tetap ada peringatan real. Ula lunga aja nang kene kenggo menungsa alamu nang kana. Umpamane kowe pancen ula nyata, ula ora bener pun kowe bareng gaib utusane siapa? Wis ngana kowe lunga balik marang asal mula bukane aja nang kene. Wis delingna digus ora gelem lunga boleh
bunuh. Itu pun waline jin, kiyaine jin oleh menghukumi dasare dawuhe Kanjeng Nabi. Ula jin kok berubah wujud dengan rupa yang lain dan motifnya mengganggu, boleh dibunuh. Coba nek jine ngugemi pada jin mesti mbelani kancane. Terus mateni kancaku aku tak pateni ternyata mboten. Jin pada jin lah salah tetap salah. Nanti niku nggih. Dadi sedaya niku napa jin mawon menghargai ilmu. Mulane barokah Baitul Abidin ben tetep diparingi wicaksana, atine urip, pikirane urip, kon cekelan kitab rupane napa? Rupane sumbere ilmu. Mergane wonten nabi sing dipasrahi kalimat kitab kali Allah. Napa? Ya Yahya, khudil kitaba bi quwwati. Yahya niku nabi sing maknane urip. Berarti benteng lengkong tetap urip. Urip apane? Urip pikirane. Mampu membedakan di salah di sing luput, bisa membedakan di sing kudu dibela, di sing kudu dibeneri, ora saklek atine mati, pikirane mati mung di jejeli karo duit, akhirnya mbelani sing salah, sing bener diincer sing salah pada bunga sing miskin diisin sing kere diece sing melarat dicutat nggih napa nggih. Nah, mulane ben kula jenengan tetep urip, lengkong tetep hidup, mulane kon cekelan karo ilmu. Ilmune barokah, syaratnya nomor loro adalah diparingi ati sing waras, nomor telu dilakoni kanthi istiqomah. Ben apal mripate weruh, gampang ora gampang pikun, ora gampang kelalenan, kon deres Quran tapi weruh karo tulisane. Amin Allahumma. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, sallim ya Rabbi ala nabikal mujtaba, sallim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, sallim ya Rabbi ala nabikal mujtaba, sallim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Wani lam da'amu Muhammad wa Aba Bakrin Siddiq, khairan siddiqi sayyidil khulafa, narju min fadlil maulana imalana bishifa. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba, sallim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Lam da'a Muhammad Umar ibn al-Khattab mubasharan bil jannah wa bi'adli shahiran, narju min fadlil maula salih fihi halana. Maulaya salli ala habibikal Mustafa, sallim ya Rabbi ala nabikal mujtaba, sallim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Lam da'a Muhammad Usman
من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النظير والسراج المنير البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير والسراج المنير البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه sejengipun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih kersa lumo nomor papat wong kang fakir ahli donga papat mau syarat jejeke negara mugi negeri kita tempe ing beda ayam tentrem matur saking sambi kala sareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin ada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin ada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi panutan dewe sarupa bondo dunya ninggalake Quran hadis lan agama ora manut dawuh pitutur wong tuwa ngalor ngidul loro amplop akul swara becik tetet Allah ketara laku becik bakalen mampu suwarga laku Allah uripe rekoso atau menungso lan atau sing kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma ya'milahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi wis pancen bener tenan dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan bondo donya ora pituture wong tuwa ngalor ngidul loro bondo atul swara Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi wis pancen bener tenan dawuhe para ulama kang kepincut kedudukan bondo donya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku dolim sarta kara padha bangsa wis padha lali ora padha rumangsa tumindak dosa iku bakal disiksa siksa dunya ora dadi apa siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi
bener tenan dawe para ulama kang kepincut kedudukan pondok dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta goroh padha bangsa wis padha lali lan ora padha rum tumindak dosa iku bakal siksa dunya ora dadi ngop siksa akhirat bakal mlebu Allahumma Bu ya Allah tim hadros memberikan pelajaran anak pung anak drenge pung gelem pung gelem niku pung gelem pung gelem niku mumpung nyawa esi gelem manggonang awak wong nek wis mati sing ditiliki nang wulan sadran wong tua kulan jenengan pun ziarah napa dereng Bu alhamdulillah sedurunge ziarah nganangan wali sangat diparani usahakan dulu kulan jenengan ziarah nyang kuburane wong tuane dewek insya Allahumma nggih ngapa atu nganang-ana jarene ibu tuntun dongan caket kali Allah lantaran wali Allah ngalap barokah Allah lantaran wali Allah inggi tapi kula matur aja mempeng nganang-ana tok diambah nganang-ana diambah tapi wong tuane dhewek pada kapiran nggih napa nggih ngalap barokah nganang-ana ning kula mantep ajar par barokah Allah lantaran wali songo sing kulun jenengan ziarahi apabila kulun jenengan sibuk nganang-ana dilakoni tapi ora gelem ziarah nyang kuburane wong tuane dhewek nggih wong sing manggon nang alam kubur mereka kepengen urip maning nang blimbing iya wong manggon nang alam barzah ruang tunggu nang alam kubur, alam barzah, mereka jane pada kepengen urip maning. Mung apa daya, ingin hati memeluk gunung, apa daya tangan tak. Wow. Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. كلا إنها كلمات هو قائلها صلاة الله على طه صلاة الله على صلاة الله على lare-lare lengkong blimbing saben ngarepe subuh. Shalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Aya nang kaset ya Mas. Ibu ini bembatin, ini kayak nang radio ya. Kayak nang kaset ya. Ya Rasulullah krungu kiye kelingan zaman nostalgia ya Mas. Ya, zaman tahun 90-an, zaman badak
batas iki karo batas 2015 beda nopo beda Mas? Ya, bocah-bocah sing biyen sesarung wong telu. Turung ringkel ya. Bocah-bocah niku sekarang entah sudah di mana mereka. Ya nggih, mulane mumpung isih padha urip nang alam dunya siji, loro mumpung isih pada ketunggun wong tua terutama biyung. Mumpung sing isih pada ketunggun wong tua apa maning biyung. Kalimatnya apa Mas? أمية لهنا أشقاه ونشيدا دوما أنشده في كل مكان أذكره وأضل ردده أمي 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 لهنا نشقاه ونشيدا دوما أنشده في كل مكان أذكره وأضل أردده أمي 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 Ummi, seorang ibu saja masih butuh ibu. Saya ulangi, seorang ibu saja masih butuh ibu. Apa maning gulan jenengan bocah, ngerti bocah Mas, pikirannya sekeburung pecah. Bocah. Mulane mumpung sing esih ketunggon ibu hormatono. Semampu anak, semampu anak ngormati wong tua, ngrewang-rewang wong tua. Wong nek wis kelangan biyung, mereka mengatakan kali kula Mas, biyen kuburan papan sing paling angker. Tapi hari ini kuburan Mas Ulin pripun Mas? Hari ini kuburan adalah tempat ternyaman bagi saya. Kok sakit? Karena di situ ibu saya telah berbaring. Niki. Mila sing esih ketunggon ibu hormatono. Sing esih ketunggon ibu hormatono. Sak mampu-mampune cara bahasane wong tua setutuge umure. Setutuge umure. Bojo mantan bojo akeh, mantan wong tua ora nana, mantan ibu ora nana. Mula sing esih ketunggon biyung Mas, Mbak. Hormatono wong tua selagi ini wong tua surip. Wong tua melarato eleko gendrengo wong tua tetep wong tua. Ngeten nggih? Ben kula jenengan berusaha semampu kita apik karo wong tua sampun kapundhut nyenengna wong tua. Di rutin oleh kirim donga nomor loro tumindak nang alam dunya sing apik. Kenapa? Sing tumindak kula jenengan nang alam dunya tapi wong tua melu nonton. Nek kowe nak tumindake apik, bapak ibu melu bunga. Tapi nek anak tumindake luput, tumindake salah, wong tua melu ngrasakna dosa. Kullu dzambin amilahu alaihi. Sekabeh dosa dibrukna maring wong tuwane. Mulane monggo Rabbirji'uni la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Wong sing nang alam kubur kepengin urip maning nang alam dunya tapi Allah dawuh cetha welo-welo kalla wis ora bisa. Innaha kalimatun huwa qailuha. Mung gembor cerita kaya ngapa soranana gunane. Sing kana bisa weruh kene tapi sing kene wis kepalang ora bisa weruh kana. Anane kari anak seneng karo wong tua, edan seneng karo wong tua. Niku mbok menawi dadi jalaran kula jenengan nyuwun kali Allah, salat kula jenengan, puasa kula jenengan dipun tampi kali Gusti Allah. Sing kedunungna wong tua seneng
ngesuk bulan Ramadan bisa puasa bareng, Ramadan bada bisa bada bareng. Tapi sing wis ora ana wong tua, merek kursi sing biasane dijagingi wong tua karo nelangsak nangis, Bu, Mbok, Yung. Sunaken yang Allah ya mbok ben salatku ditambah disuna maring Allah ya mbok ben salatku ditambah puasaku ditambah ngibadahku ditambah caket kali Gusti Allah. Monggo nyun kali Allah muga-muga Bapak Ibu kula jenengan ning sampun kapundhut wonten ing alam barzah napa tesi jumeneng wonten ing alam donya sedaya Bapak Ibu kita sedaya diparingi ingkang umur panjang selamat sehat barokah ewatene ing sampun kapundhut ngarsa dalem Allah diparingi jembar kubur padang dalan swarga panggenan lan putra-putri wonten lengkong barokah TPQ Madrasah Baitul Abidin dadosaken lare ingkang sehat jasmani rohani saleh salihah alim ngalimah ngilmune manfaat barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mila ngoten sebejat-bejate wong lanang sebangsat paribasan nah untuk pangapunten sebangsat bangsate wong lanang sepreman-premane wong lanang atine luluh nek wis mbahas perkara ibu nggih. Mila sing isih ketunungan biyung terutama biyung wong tua loro hormatono sesaged-saged kita sedaya muga barokah wong tua ridho salat kita puasa kita zakat kita dipun tampi ngarsa dalem Allah Subhanahu amin Allahumma amin ya Allah sareng. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'ahdika wasfatu wa rabbika min syarri ma sanatu abu laka fi ribatika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta rabbana wa zalamna anfusana wa illam tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna imama Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunajjina biha min jamil adhali wal abad taqdilan biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syayat aw tarnabina 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna وجعل غاية من جميع الأرض بهيئة وبعد الموت إنك على كل شيء قدير اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وسيما ركعنا سجدنا تعوذ صلاتنا تحصرنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Lepat kula pangapunten matur nuwun dumateng Bapak Abdul Jalil lan sedaya para kiai kepareng somo rawuh lepat kula pangapunten Mbah sedaya lepat pangapunten ingkang kathah putune ditongakna sing waras selamat sehat sukses barokah dunya akhirat. Matur nuwun sanget. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil صلاة تبصرنا